Sugeng dalu rek. Piye kabare? Sehat kabeh yo. Muga-muga ae corona ndang minggat supaya awake dhewe iso ketemu maneh nang sekolahan. Lah ngene rek. Kon kabeh lah arepe ujian, yaiku penilaian akhir tahun. Dadi gelem gak gelem kudu luwih sregep sinaune. Lah ing kene awake dhewe arep sinau basa Jawa, khususe ngenani pelafalan. Nah, pelafalan basa Jawa iku beda karo basa-basa liyane. Gitu. Lah, dasare yaiku teko sing jenenge Hanacaraka. Kenapa kok Hanacaraka? Wiwitane ancen pancen saka kuno. Gitu. Nah, ora ana sing jenenge Hanacaraka. Anake Hanacaraka. Dadi wong sing durung ngerti mesti kacau. Lah kacone nulis pamane ana tulisan sopo. Iku tulisane mesti nganggo SOPO. Iku salah. Sing bener lek konteke basa Jawa SAPA. Dasare saka Hanacaraka iku mau. Paham yo? Paham yo? Tak baleni maneh, upamane ana tembung liyane yaiku lara. Nulis sing bener iku LARA, duduk LORO. Lek sampe nulise LORO iku diwaca loro, sing artine angka loro. Lek LARA iku artine atau Indonesiane sakit. Ya, tekok contoh iki wis paham yo. Jadi misalnya ono tembung liyane meneh, opo? Iku OPO salah, sing bener APA. Dadi pamane ono lagu-lagu sing ya katakanlah berbahasa Jawa, terus nulise iku pating celarut. Ya iku salah. Kanggo sing durung sinau iki, kanggo sing durung paham, ya wis, ojo dibaleni maneh kesalahan iku. Lah lek sampean wis paham, wis ngerti, tolong cakno iku, praktekno. Mergo apa? Awake dhewe kudu sinau sing bener tur pener. Yang benar dan tepat. Kenapa kok kudu ngene? Iki masalah logika berpikir. Nalare sampean iku ya apa? Yo. Mergo lek salah diterus-terusno dadi kebiasaan. Yo rek yo paham kabeh yo. Pemene kon sing arepe ujian iki, paham ngono iku. Pamane kowe WA-an, kowe chattingan, gawe konteks basa Jawa atau nganggo konteks basa Jawa. Iku sing bener. Lek konteksmu ngomong karo wong bahasa Indonesia yo bahasa Indonesia ae. Lek basa Jawa yo basa Jawa, tapi sing genah, sing bener, tur pener. Yo tak baleni maneh, loro tulisane LARA, ojo LORO. Paham yo? Paham ya? Tekan kene ngerti kabeh yo. Iki simpel sik ae, sinau basa Jawa sing simpel-simpel sik ae. Engko ana maneh sinau aksara Jawa, tapi sing saiki masalah pelafalan sik ae. Soale apa akeh wong sing durung ngerti iki, durung paham iki. Yo. Balik maneh. Sinau sing tenanan. Sampeyan kabeh mesti iso. Ya, khususnya sing arepe ujian bahan-bahane ana aksara Jawa, ana maneh geguritan, ana maneh basa Rinenggo, ana maneh krama inggil. Sampeyan sinaoni kabeh sing dadi kisi-kisi ku mau. Mesti engko metu. Lah, krama inggil yo sing gampang-gampang ae. Ojo gare sampeyan bingung. Aku angel Pak soalnya gak terbiasa. Syarate lek sampean pengen iso, yo terbiasa iku mau. Paling ora sampean terbiasa chattingan. Lek gak iso omong-omongan, nulis dhisik sing bener, baru ngomong sing bener. Ngerti yo? Paham yo? Muga-muga video iki migunani kanggo sing arep ujian. Kanggo sampean kabeh tak dongakno bijine apik, tur munggah kelas, lan sing paling wigati tetep sehat, tetep
fokus sinau supaya bisa nggayuh apa sing sampean karepake. Ketemu maneh karo video sabanjure. Cukup sekian, matur nuwun, sugeng dalu.